wonten pitedah ingkang kados mekaten. Kawontenan gesang ingkang badhe kalampan ing wekdal benjing menika gumantung saking tumindak ingkang kita lampahi ing wekdal samangke. Sedaya tumindak wonten ganjaranipun utawi piwalesipun. Dene-dene ngantos dinten pati kita dereng angsal ganjaran utawi piwales kang sembodo miturut tumindak kita, menawi anak, putu, buyut, canggah lan sak piturutipun ingkang badhe nanggel ganjaran utawi piwales miturut tumindak ingkang sampun kita lampahi. Menapa leres pitedah menika? Kula piyambak inggih boten mangertosi. Ananging bilih kita pitados kawontenan pitedah kala wau leres, kenging menapa to kita miji kangge nindakaken tumindak ingkang kalebet awon ingkang estu-estu badhe ndatengaken piyawon tumrap gesang kita sami